Kang Campursari Sri Kaloto. Sip lo. Oh
sesembahanku rintenan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintenan
Rere dhisik diatur jumeneng. Monggo Rere Sri Kaloko. Sugeng dalu Lek Joni. Iya, Nduk. Cek. Ki wilujeng dalu kok. Kepiye kabarmu tetep sehat nggih, Nok? Alhamdulillah panjenengan nggih sehat, seger waras. Ya, sing penting utama kuwi. Nggih. Senajan umur ki ya wis rada tegese undang-undang karo sing ngendhan. Tambah nom. Ya ora tuwek. Ning semangate tetep. Semangate tetep ngenoki. Ya, sak kadu-kaduke iki ngabdi ana ing kabudayan. Nggih. Alhamdulillah menika wonten dalemipun. Dalemipun Bapak Wiyadi. Bapak Wiyadi Injih. kalian Ibu. Kalian Ibu Partinah sarjana hukum. Oh injih. Hati-hati loh Mas, sarjana hukum lho iki. Ayo ngati-ngati nek matur. Ngati-ngati, nggih. Mulane iki seniman nek ngaturke panglipur kudu gawe rasa aja gawe rasa. Ruso. Ya. Nggih. Mergo panjenengane Bapak Wiyadi iki wis makaping-kaping, Nduk. Nimbali campursari iki wiwit jaman campursari almarhum Mas Ribut elingku. Oh ngoten. Kae jamane cek campursari. Langganan. Heeh. Kae campursari apa kae jenenge? Terus tumiba iki sidulurang Mas Bowo tumeka saiki. Tukule saya. Ora gelem ganti campursari. Gak gelem. Nek ora Mas Omongane mangga Bowo. sak kotak. Wis pokoke iki tetep jaman Kusro Budaya nganti dadi Sri Kaloko. Tenan iki. Sri Kaloko. Aku ping 3 sampe ngene kok. Oh ngoten Mas. Nggih. Menika acaranipun mala kramakake Kang Putra. Nggih. Menika sing dadi manten ngati-ngati Nggih. nek ngaturke panlipur monggo. Nggih alhamdulillah kula dongakne kagem temantene mugi-mugi dados penganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Inggih enggal diparingi momongan soleh lan soleha. Amin. Langgeng berkah barokah damel rumah tanggane. Bener, amin, amin. Nggih. Iya. Iki mang aku cara gak di Sherlock Pak Ekono yo gak mungkin aku busak-busuk iki. Wah Pak iki Eko wonge. sajake adikku Prigel Pangayu wis Oh kepareng. nggih. Tumuju Mbak ning Prigel Pangayu. Pangayu Anjarwani. Ayo ben sitira dhisik. Nggih, nembe rawuh. Ayo Nduk, monggo ngaturke tembang napa? Sing kepenak bagunipun saged dipun aturaken dumateng para kadang kepareng rawuh. Nggih. Uga ana rombongan saka kota Surabaya, Sidoarjo Kota Nduk. Surabaya tebesangan. Dari rombongan Polwetabes kota Surabaya. Nggih. Iki didhawuhi karo penyanyi Pak Wiyono. Oh nggih. Engko arepe tegese iki bawa rasa. Bawa rasa. Bergabung karo campursari Sri Kaloko. Nggih disemanggaaken Nggih. Monggo. Monggo Cok, Sri Kaloko. Terima kasih Koron Audio. Sing gedhe pangapurane Kang Mas bepujanku. Ayo yo yo. Atiku sampun kumong wenci ngrupi dosaremu.
Pripun sekahipun kanca Sri Kaloka? Jirolu. Yagane jan nom-nom renek sing tuwek. Sing tuwek dipateni. Aja. Ngenomi. Ayo iki. Lah brengose bar dicukur lho. Undang-undi lho ngenomi. iki. Kediri iki ya maestrone kendang yo kari iki. Didadak ning barber shop iki. Lah iya, Mas Bowo, Mas Pri. Nuwun sewu nggih Pak Bowo, alhamdulillah. Lah nggih. Lajengaken nggih. Monggo Cahyu. Mendah boyo yen Bapak Ibu menunggu BT Ja. BT ya. Jadi jroning pegawai iki harap-harap cemas. Nggih. Penasaran. Menunggu BT-nya loh Mas. Oh, ngono. Menunggu Iya. Mbak Prigel. Ojo tampilkan. samar. BT Hah? apa? Bintang. Oh nek Prigel bintang tamu. Heeh. Beda karo kae iki. Ya iki BT batang Apa? batang ya Mas. Ya. Alhamdulillah, Ya. tamune nggih Banyu Mili. Bener. Rezekine temanten kalian Bapak Ibu. Apa yang kudu ngono? Apa? Mantan ki nggawa rezeki dhewe kok, Nduk. Tenang. Nggih, no barokah no Mas. Muga-muga barokah sakinah mawaddah. Turah-turah Amin, mbelawas amin, saged amin. didamel teng Mekah. Amin. Amin. Lajeng nih Mas. Siap, monggo Nduk. Kurang sak Diaturke. cerit. Mane man kudu dintake. Sane apa iki, Mang? Hah? Sane apa kok? Kron. Nah, Kron. audio, jagung. Kron audio tenanan to? Iya, tenan aku apa tau ngapusi to ora kepepet. Entengan jaya lho penak. Apa? Men angel kron nek pelo terus telon ngono. Nah iya, ora iki pancen ya didhawuhi kuwi muga-muga tetep dadi sedulur selawase lumantar. Amin Mas. Wah, hebat sone, sip. Mendah boyo. Yo. Urip lan andika. Pasti mulya. Asik yo. Sore lahir putri Sulistyo. Terus bisa nyuwara di kota Sambung lanjut
Nggih, matur nuwun nggih. Monggo dipangaturi. Oi! Yo ya. Oi. La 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 la. Ayo, brigel pangayuan. Yo. Cek ya. Yo. Selamat malam Sugeng Dalu, Lek Joni. Sugeng dalu. Piye kabare sampe? Tetep sehat. Alhamdulillah. Nyapa? Madhep rene ta jajal. Glowing. Ora, Nyapa? lambemu malah enak andeng-andenge. Ketatap jeding bae jedir ya. Lek Joni. Pripun no, Cahayu? Alhamdulillah dalu menika Sri Kaloka saged sowan wonten dalemipun Bapak Wiyadi ya, lho respon ndak? Betul, Pak Wiyadi. Pak Wiyadi, ugi Ibu Partina. Betul, no. Ingkang pundi piyantunipun Ayo Pak sing Wiyadi, pinarak Ibu wonten Partina. ngajeng menika. Ya, aku tak salaman sik ta ya. Ya, jan. Sik le. Kilo. Ya, Prigel. aku yo nyalami tamu sik. Piye? Lah awakmu kok nyanyi lho kok malah terima tamu ki lho. Piye? Kula sing wehi amplop Pak Wiyadi tenang Oh, ngono. mawon. Nggih, sugeng rawuh. Matur nuwun rawuhipun nggih, Pak. Ya Allah. Oh, kemen to tamune, Lek. Lah ya pancen iki panjenengane piantun sing berbudi polaksana kok. Nggih. Tenan nggih. iki wah. Masalah iki rombongan sak bis apa pita sakjane? Ora entek-entek lho, Tenan Lek. kok ya. Ugana saka Sidoarjo lho, Nduk. Oh, ini tamu dari Sidoarjo. Ono, saka- Besannya Pak Wiyadi itu Nah. dari Sidoarjo nggih. Polwetabes Surabaya. Nggih. Ibu Partina, menika Ibu Bapak Wiyadi, matur sembah nuwun. Mboten supe. Mergo wau kula sampun dielingne kalih Uti nggih ta. Upami mboten dielingne kula ya wis lali wong duwite ya wis entek wis rong taun kepungkur lho, Lek. Lah ya kok iki. Nggih, nggih. Terima kasih banyak. Menika Ibu Oh, Kakak. Loh, berarti teng daleme jenengan sing taun kepengker. Oh, bukan. Oh, nggih. Oh, nggih, Lek. Kepiye? Keluarga Nduk? Pak Wiyadi menika seneng kesenian Betul. ternyata. Budaya, Nak. Budaya. Leres. Heeh, alhamdulillah matur sembah nuwun. Oh, nggih. Sekarang sudah punya anak. Sudah berapa tahun? 2 tahun. Saya tahu Nduk, sampean kok ya tepung karo putrane Pak Wiyadi karo si Bu Partina. Ya, 2 tahun yang lalu ternyata aku campur sari ning kene. Ning Le. kene? Yo, Oh. Sri Kaloka dawe Bu. Iya benar, Pak Bowo. Betul, Pak Bowo. Tetap di sini juga lokasinya. Sama, oh nggih. Nah, kamongko keluarganya itu saudaranya ada 8. 8 saudara. 8 nggih. 8 bersaudara. Iki awake dhewe iki rene sik ping pindho. Ping pindho. Berarti kurang ping 6. Ping 6. Lah, niki apa di DP riyen? Sing apik ngono, Nduk. Takon DP dhisik piye? Iya. Bre, Mas Bowo setuju? Piye Mas Bowo setuju? Setuju, jare arep nggih anu setor mekar. Oh ya duwe mekar bareng to Pak Bowo sampean. Matur sembah nuwun Bapak Wiyadi dan juga Ibu Partina. Tuku roti nang Surabaya, Lek. Reni apa kowe iki? Sik tok. Kerja ngono lho, kancane nyambut gawe medun kowe iki ning kono ae. Aku wis kerja anggenmu ket isu mau. Sapa sing nyerang udan iki, Mang? Sapa? Lah ya takono Pak Wiyadi. Iya. Piye kowe iki? Tuku roti dalan. Kedua Belum. kalinya. Nuwun sewu. Yang ketiga kalinya free. Oh belum, kalau sudah ping 6 nanti free. Ya. Ping 6 sing kepitu terus sopo sing arep nanggap. Sudah 3 kali. Oh sudah 3, berarti kurang 3. Ini seharusnya free. Nggih. Tapi kula pun kadung lunas. Berarti ya DP neh no. Oh DP neh. Lek, Kepiye? tuku roti nyang Surabaya. Cakep. Bapak Wiyadi mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Pak Wiyadi yang Surabaya muga-muga. Tuku uyah
neng Kediri. Iya, terus Ibu Partina mugi-mugi banyak rezeki. amin. Amin. Tuku roti cacahe 3. Heeh. Pak Wiyadi ngapunten niku lare-lare nyuwun sangu. Iya. Lari-lari kok kula mboten kok. Lari-lari aja ngono. Ya. Iya, ini mantannya mana? Manten kang pundi? Lah Manten- pinarak kae nang kono. Mantenipun. Oh istirahat. Sapa mangan Agastya. Agastya. Hmm. Dwi. Nah, matur nuwun. Dwi Mas Wijaya. Dwi Wijaya. Sarjana hukum. Iya. Nyun sewu, ini masih repot di belakang ya? Oh mau foto. Oke. Terima kasih banyak Mas Dwi dan juga Mbak Tara ya. Mana Mbak Tara? Oh ya udah, salam aja ya Mas. Nanti kalau udah kan, wah ini. Ayu kayak aku ya Le. Alah, ya pancen padha. Mirip-mirip. Lah aku randang mbok elem ya tak elem dhewe. Mbak Tara, selamat menempuh hidup baru. Iya. Semoga menjadi keluarga yang bahagia Amin. dunia dan akhirat insya Allah Amin. nggih. Cepat diberikan putra-putri yang soleh dan soleh. Amin. Amin Allahumma. Amin. Amin. Ini masih mau ganti baju sekarang? Oh Oh, baru. baru ganti. Mau foto di atas panggung. Oh oke ya wes. Aku tak nyanyi di panggung nak Monggo, gitu ya. kesanipun atur Terima panggipun. kasih dilanjut. Wah, tenan kok yo. Matur nuwun nggih Bapak Ibu rawuhipun sugeng rapi pasugatan ingkang sampun sumadyo lho. Oh, kemel muju kok mie, Pak. Lah iya, oh ya bene wong pancen dirapi kok. Wiwit isu wis ana pagelaran lho, Nok. Ya Mas Ilan, seblakno Mas, kaya apa? Jaranan Sri kalau gedrong. apa? Yo, monggo Sri kalau Kang. Yo. Hei! Har. Ha ha. Yo. Ayo yo. Yo. Iya. Senadyan aku bocah gunung Tembang atung aku Ora usah kadek nganggo bingung Yen kok pancen tresno aku apa isih dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku Weh, kurang piye, Brigel? Coba kendengane kurang santak, kurang rampak. Yo wis ngono kuwi, tapi umpama ditambahi ramenah ya jos. Apik, malah saya gak. Wayah senggak ya senggak. Ya, ngono. Wayah nabuh ya nabuh. Kowe kok mangane piye ditangkep? Wayah nabuh mangan. Potong bayaran kowe. Sapa sing bayari? Lah sapa? Lah sapa? Iki sing bayari. Lah kok arep motong bayaran iki? Lho, lah kowe bose to, Pak? Piye to kowe iki? Iki bose to. MC kayak ngene mbok jak to Mas Bowo, Mas Bowo. MC tuwek wayah mateni digowo. Piye, Brigel? MC ganteng-ganteng nom-nom lho akeh. Tak omongin nom-nom regane larang aku lho 150 mangkat pisan. Tenane, Tenan. disekseni wong sakmene kan lho ya. Lho, nek aku 150 lho Pak Bowo ya. Aku budal. Tenane. 150. Aja meneh 150 aku timbali Pak Wiyadi tanpa Prabeyo. Aku mangkat. Amplop tok iki. Budal Pak. Kok iso ngono? Lho, lek aku gelem kok. Mergo dhek iki ya MC tambel butuh iki lho. Ora kok talbut. Aku ndek campur sari dhewe anggenmu. Apa campur sarimu? Campur sari. Nedon trimo. Berarti ora dibayar apa-apa, mangan tok. Rupae sego mangkat. Oh. Pokok wareg kok. Sopo yang sing ngarep dari grupmu? Mangan tok budal iki. Ya. Apa kowe ra kelingan
Gayeng ya Mas? Gayeng. Mergo sing nabuh nom-nom. Sri Kaloka kaya. Biyen. Tau nom. Tau nom. Ya, ora 10 apa-apa. tahun kepungkur maksudnya. Saiki yo nom. Panggano. Pokok aja delok KTP, ben-ben. Delok KTP tuh. Pokoknya angger wis nganggo apa iki belangkon ngene iki. Belangkon. Gagah-gagah, ganteng-ganteng. Ketok perbawane. Iya, pokok orang nganggo kopiah. Kopiah. Campur sarian nganggo kopiah. Iya, ora patut. Ora patut. Sing panggal nom saanggon iki ngendi, Pak? GTT. Coba, Genahno, Lek. Genahno, Lek. Kowe iso gelar kudu iso gulung. Heeh. Dit, piye Dit? Wah, lagi malah Mak De sapa jarwo ngopi tok. Iki lho tekonono, kok iso muni Awakmu ki lho. sak perangan nenek sing nom dhewe ya apa kira-kira sing nom iki? Jlentreh piye? Iki lho Cok. Lho kok mau lempar kancamu iki jan. Ora ngono bayarane rene kok. Lempar-lemparan kok ya. Apa kowe ra kelingan? Sampun diaturaken. Nggih, Nak. Gunung. Versi jaranan karo Versi gedruk jaranan. iki mau Sri Kaloka. Sri Kaloka. Dasare sing ngendang sing enom bagus ya Bagus ta. tenan, Sing enak cakep. lek ngendang penak lek ngedram. Ora kenyane prostat aku. Malah nemen. Amin diase kok diamini kancane. Wis mari purung lek Wis. sing manis. Wis aku. Wis. Wis, yo. Wis iso berarti we. Ya gak patek. Ya berarti urung mari. Tapi mari maune karepku ngalor jek ngidul. Ketek mangan klenteng. Apa kuwi? Joni tuwek ora iso ngalor. Ora ngono ketek man kendeng. Terus? Senajan aku tuwek pagah iso ganteng. Weh, ganteng kondi. Ya, griges Mas, sesarengan Sri Kaloka campur sari Indonesia. Dalos. Monggo. Semangat monggo, ayo Ilham, cak bagus. Entek. Kono ya pitik, ya madu, ya apa-apa, Lek. Lah ya pancen kudu Sleman kudu. Woi, Jo. Ayo yo. Hei! Prikil Bang Ayu. Yo. Jo. So.
Indose. Kon Audio terima kasih. Asik. Monggo yang mau berjoget kami silakan. Pak Wiono. Pak Wiono. Kowe ditimbali, Dok. Monggo. Weh, hati-hati. Yo. Yo. Matur nuwun. Mari, guys. Terima Dintake kasih. wae. Matur nuwun. Yo, ayo Bu, goyang Bu. Yo, kari manis. Goyang, Pak. Kurang manis sambiai kula. Yo, wis dong riko mikir sing guna. Tahe kari manis kurang manis sambiai kula. Lagi, Mbak Tara. Kok minta foto boleh? Ayo. Monggo foto. Terima kasih sayang. Yo. Kari manis, kurang manis sambiai kula. Wis yo wis, dong riko
banyak Bapak Wiyadi. Pak Wiyadi. Dan juga Pak Wiono. Yang mana? Pak Wiono yang kamu tiu. Ono kok, Dok, Pak Wiono. Masih Pak Wiyadi. Itu Pak saudara. Wiono. Nah, Wiono. ini mau Pak Wiyadi sampun jenengan urung arisan. Wah, prigel. Warisan piye? Nyawer, nyawer. Nyawer. Nah, Loh, dulu ya dulu, sekarang ya sekarang. Yang kelima besok jare le. biyuh, Pak. Iya ngenteni kesuwen. Kedangan, Pak. Selak bluduk. Belak bluduk. Iya ya nggih. Pak Wiono. Sehat selalu nggih, panjang umur. Nah, semoga bisa nimbali awake dhewe nek sak rombongan Betul, ya, Le. amin, amin. Ya, Nggih. alhamdulillah. Mbak Manten dan Mas Manten. Nggih. Iki Mbak siapa? Tara dan juga Mas Dwi, Heeh. Mas Agas. Mas Agas lah. Nah, iki wis dadi bojo ya, Le. Bojo. Bojo ki enek tegese. Piye, Nduk, tegese? Ada 4 huruf. Hmm. B O J O. Ah. Nah, dengarkan ya Mas. B. B. yang pertama adalah berawal Berawal. dari pertemuan ya, dari mata turun ke hati ya. Betul sekali. Kui B yang B. pertama. Terus O. O adalah orang tua Ibu Partinah dan juga Pak Wiyadi melu nyekseni, melu ngerestoni. Tanpa restu kedua orang tua ora iso dadi kaya mangkene. Wah, ya benar-benar. O. J. J adalah janganlah saling menyakiti, harus saling menyayangi. Tapi lah menyakiti pertama gak apa-apa. Apa Wile? Ya malah, ya kok susu enak. Urusannya wong Oh, ya. ya. Menyakiti yang pertama jare. Terus yang yang terakhir terakhir. ya. Nggih. Yang terakhir adalah orang inilah Mas Agas lah, Mbak Tara lah yang insya Allah menemanimu sampai akhir hayat nanti. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Lila. Jamaah. Oh jamaah Ya, ya. ya bener. Ini Mbak Manten sama Mas Manten mungkin ada permintaan lagu atau mau nyanyi sendiri di atas Monggo, monggo. panggung. Naik ke panggung, kasumanggakan. Boleh kok. Nggak Denok apa-apa. Mas, denok. Nah, ini spesial untuk Mbak Manten dan Mas Manten ya. Bisa naik ke atas panggung, Monggo, kita monggo, nyanyi bareng-bareng monggo. ya. Kalau derakan monggo, Ya. enggak apa-apa. Bersama Prigel monggo. Joget saja enggak apa-apa, yo. Iya, monggo. Aku saya nyanyi. Monggo. Monggo. Ayo Mbak Tara. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Mas Agas ini biasanya nyanyi juga. Nyanyi sama Mbak. Pernah konser. Nyanyi sama Mbak Tara ya. Kawin Monggo kontrak. bisa, monggo. Karo sopo? Eh, Oh. Piye to ki? Kawin asli karo Mbak Tara, kawin kontrak karo aku jare. mangke gone dhewe-dhewe. Nyanyine Mas. Ayo sini Monggo ke atas tidak panggung. monggo, kalau derek ae, Mas. Monggo. Tepuk tangan buat mempelai berdua kita yang hebat. Monggo diderekke kakunge, diderekke. Yo digandeng, monggo. Niki putrine digandeng no. Ingkang garwa kinasih dipun gandeng ladalah. Ladalah. Jarene kari kalingan ngontrak. Boten kok ya. Lek Joni, Mas Agas sama Mbak Tara. Karo ndelok lirik gak apa-apa. Gak apa-apa Mas Renek sing Apa-apa, ngarepe. nggih. Lek Joni, ki belum afdol kalau rezeki dari Pak Wiyadi belum kita bagikan sama teman-teman ya toh. Iki kan yatim piatu kabeh toh. Pak Wiyadi kurang 50. Pak Wiyadi kurang 50 ya, Pak. Ayo jalo toh. Lah piye to aku yo kancaku yo ndonga lho, Prigel. Ya. Wah sampun Pak Wiyadi lunas, sampun lunas. Ayo seneng duit biru apa sing abang? Ya sing abang. Delek no. Pak Wiyadi dijaluk meleh dibakno. Lek siremu abang lagi biru ae. Lah aku tegese ya padha wae pokok rezekine matur Ya, nuwun. terima kasih ya. Iki engko dibagikan ke anak-anak yang mau joget ke atas panggung. Yang Ya. mau joget, nah ini dapat saweran ganti. Siapa yang mau joget ke atas panggung anak-anak? Berani? Ya. Berani? Berani? Biasanya nyawer iki disawer iki. Loh, Oh. ya. Iya loh Mas. Cah kene wae. Ya, siapa yang berani? Anak-anak? Enggak ada yang berani, beneran. Ya, kawin kontrak. Nyanyi sama Mbak Tara. Nemenin ae, wedi lek ilang. Yo. Ayo sini sayang. Ayo sini. Asik. Siapa lagi? 5 ora apa-apa, 10 ya ora apa-apa.
iki mung lagu. Adindaku sayang, Sayang, paras cantik wajahmu ayo joget. yang ku kenal. Joget loh. Tangannya diangkat semuanya ya. Walau di negeri seberang, cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Banget jangan kelewatan. Tresnaku iki mau cukup sawulan. Masa saulan? Ra ono maneh kata sayang-sayangan mergo janjine ya mung kawin kontrakan. Mati ya bener. Yung yung meng sewulan. Mbak Tara. Mas Aga selamat menemui hidup baru ya. Ayo joget. Yo. Telanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontak. Laksana kawinan bisa popul kumandang sliramu tangisan terharu aku nyawang pikiranku jatuh cinta dengan cintaku ini adalah loh kenapa turun masih di sini ya kesini dulu belum bisa ngoni kok turun. Hey, joget sayang. Ayo. Adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal. Malah dipertelek nih aku. Tak akan hilang walau di negeri Ayo, seberang. sayang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Jangan kelewatan. Tresnaku iki mung cukup sabulan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan mergo janjine ya mung kawin kontrakan. Joget no. Jangan malu-malu. Ini sayangku, anaknya sapa iki? Loh. Asik. Asik, asik, goyang, asik, asik. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontak. Jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk apa? Minta tepuk tangannya dong. Terima kasih. Sik Mas, sing joget niki emang biae kok ucul kabeh. Lah, nggih.
Sini Nah, sayang. sing iso joget. Ah, baju kaos hitam tadi lho. Ayo sini. Bisa mak cekendul ngono. Mak cekendul. Mau ini cekendul. enggak? Mau ini enggak buat beli Ah. pentol? Mau enggak? Buat beli mainan, Buat beli mainan. Mau? Satu ini tadi mana? Kayak sijine kayak enek sing ucul lho, Mas. Iki selaknya apa? Selak ngempeng. Nah, selak ngempeng. Ya, ini sayangku, ini dari Pak Poh Wiyadi ya. Bilang apa? Iya. Iki buat beli apa, Mas? Buat beli permen. Buat beli permen. Iki buat beli sempol, Sempol, ya. Iki buat beli Apa? apa? Es krim kayak Es jukuk krim. kayak kan jukuk gak usah tuku Es karena krim gak usah jukuk. tuku jukuk. Heeh. Apa? Iki minta sangu gak? Namanya siapa? Tuh. Namanya siapa? Anya lah malah menterlengkar aku ge. Ini buat beli pentol ya sayang. Yang satu tadi mana ya Ucul? Di sana aku minta tolong titip Mas. Oh Ini? ya, titip Mas, Oh, tolong, oh. tolong, tolong. Oh putrane Pak Wiono, Putune. Putunipun Bapak Ya ora apa-apa Wiono. iki disangoni lewat aku. Oh, iya. Mohon izin ya Pak Wiyadi nggih. Terima kasih banyak, semoga lancar rezekinya panjang umur. Amin. Aku cah cilik iki ya. Aku rene golek malah njaluk temen. Terima kasih. Iya, sama-sama. Mas Terima kasih. Dwi dan juga Mbak Tara. Panjang umur, Nggih, sehat amin. selalu nggih. Amin. Wes. Terima kasih sudah menghibur rakyat Desa Sumur, Desa Nanggungan, Dusun Sumur sini. Nggih, matur Nggih. sembah nuwun. Nggih. Wes, pokoknya lancar semuanya ya, Mas. Nggih, amin. Nggih. Mohon monggo kembali ke Nggih, habitat. matur nuwun iki. Kula sekali Yang mau berjoget bersama Serkaluka juga Prigel Pangayuan kami persilakan. Mungkin dari ibu-ibu monggo. Monggo. Ibu-ibu rewang monggo yang ada di dapur. Kasumanggaken. Sangit ritek ra masalah ya, Mas. Ora apa-apa. Ben terhibur penggalihe kok. D minor ya. Oke. Nyapa ral iki? Sakmono. Senyum tipis nan menawan pria manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis nan menawan pria manis Kalimantan. Maulah ulun tabaya
kita berjumpa. Senyum tipis nan menawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan rupawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang muhapian. Yo, Sri Kaloka Indonesia, Korn Audio, terima kasih. Asik. John Joyo Channel. Oh. Awas, yo, Pepe apa yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama. Kakak apa, kapankah kita berjumpa? Senyum tipis nan menawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan rupawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang muhapian. Manis dan rupawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan rupawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang muhapian. Oke, gadis manis Kalimantan. Mantan. Oh iya Mas, sone Mas, son karo syutingnya wong piro? Syutingnya orang berapa? Satu rombongan baik. Ki le. Sone wong piro? Sone. Sone kira wong 20, Bre. Son karo lektingnya wong piro? Oke men Jon. Lah yo. Kok Wong piro? gagelak dhewe mesti. Rombonganmu. Oh 5. Kono Apa sing parengno. 5 apa? Son karo lektingnya 5. Heeh, 5. Sik, Iya. iki kita dapat rezeki dari Bapak Wiyadi ya Mas. Matur nuwun Pak Wiyadi. Aku bandingkan sani sama Mbak Wiwi ya. Oke, siap. Ayo Mbak Wiwi. Kok Mbak Uwi iki lho. Mbak Lah, Wiwi, kok piye Mbak lek maca? Uwi kok Mbak Wiwi. Wiwi. Wiwi Zagida. Heeh. Deno. Sak iripan. Sak umum. Oke. Nah, koncoku TK Mas. Iya. Iya. Kita bernostalgia ya. Bernostalgia. Bareng-bareng iki kanca-kanca iki yo. Iya. Iki kanca lawase adik kabeh Mbak Wi. Iki lho sing paling senior pokoknya. Tapi pangkat cilik. Pangkat cilik. Adewe ya pangkat cilik. Awet nom tapi ya. Awet nom. Sehat-sehat ya Pak Bawa. Ya, Wes. semoga Sri kalau ke ada ini Prigo anjar bening. Mbak Uwi Zagida. Oke. Korn Audio. Sayangku sing ayu dhewe pura napa bakal tak usahke ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir
Piye, Nduk? Matur sembah nuwun. Saya sudah beberapa lagu di sini untuk menghibur para tamu undangan dan juga insya Allah keluarga besar Bapak Wiyadi, Bu Partina ya Leres. Mas. Diucapkan terima kasih banyak, matur sembah nuwun kagem Bapak Wiyadi, Ibu Partina, Mas Manten sama Mas Dwi. Mas Dwi Agasta. Dan juga Mbak Tara. Mbak Tara. Mugi-mugi keluarga besar mereka selalu dilimpahkan rezekinya. Amin, amin, amin. Panjang umurnya, Amin. diberikan kesehatan ya. Saya mohon maaf Ya, jika ada Nduk. salah kata dan perbuatan ya, Iya, Le. ora apa-apa sebenarnya tetap eksis wae, ojo lali jaga kesehatan. Nduk. Iya, terima kasih Ali Monggo, Joni. nggih. Bocah-bocah, bocah-bocah. wong-wong, kok Bocah bocah. tuwek, bocah tuwek. Bocah-bocah tuwek. Terima kasih banyak, Oke. sehat selalu kabeh ya, Amin, Mas. amin, amin, amin. Kapan-kapan ayo toh ngumpul ngopi bareng ngono lho ya. Ya Mas ya. Monggo dibajutke ben jumeneng menika adik kula Ratna Sri Kaloka. Jaran nana jarane jaran haji jaranan jaran nana jaran sing nunggang ndara bei sing ngiring para nganti cek cek kong cek cek kong turut Ratna Sri Kaloka. Ya Nduk, tasih Napa nih? lanjut toh sekolahipun. Asik, kirang sekedhi pangestunipun nggih, Om. Ngemeng-ngemeng. Nggih. Bisa iku wis tekan ngendi? Tegese sampean iki wis semester piro ngono? Semester 8. semester 8. Nggih. Menika lah Bapak Ibu sekalian suatu contoh. Iki mung cara prabiyane kanggo kuliah. Nggih. Bapak Ibu yo ngragati ning bisa Nggih. membantu dalam dunia seni kena kanggo Nggih, kuliah. alhamdulillah Nah, nggih to ngenteni iya. Bapak Ibuke. Tenan kok ya. Nggih. Ngaturke Napa tembang nih? apa Cahayu? Ya tetembangan. Sahabat ora ki mujane arep tak aturi biyen Bapak Kepala Nggih. Desa Pundi Nanggungan. bapake? Ampun kondur. Walah, lha kok Mergo- pun kondur riyen. Wiwit sore wis rawuh sak rombongan. Rombongan dari Poltekkes Kota Surabaya mungkin masih ada. Walaupun sebagian. Nggih. Mbok beli Pundi kepareng. piyambakipun? Ayo, iki aku yang golek iki. Beliaunya. Oh neng Gak ngarep. ketok ketutupan tamu. Ya, ora apa-apa, Nduk. Nggih. Tetep sareng para kadang campur sari Sri Kaloka. Nggih, ngaturaken sugeng kundur para tamu undangan. Terima kasih rawuhipun. Diparingi sing rada lawas nggih. Ya, ora apa-apa, Nduk. Penak kok. Sesarengan Sri Kaloka. Heeh. Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar priya sabada wicaksana kepranan selanggawamu nyata langit wasisi wiraga sarta wirama nyata Pak Wiyono mohon Nggih. izin. Mungkin Pak rombongan Wiyono, dari monggo. Poltekkes Surabaya, Tasik Nenggani. Monggo mbok pilih kepareng badhe
Oh mangke mawon, siap. Wonge merdeka nggih. Ya, Nggih, merdeka. piyambakipun merdeka. Nyantai. Diparingi napa-napa purun gitu. Eling-eling wis bola-bali nimbali Sri Kaloka Nggih. tenan. Ki calon tahun depan ki malah dobel. Amin. Awan bengi kaya ki Nggih. mau. Amin. Dadi awane tip bengine campur sari. YouTube. Maksud tip ki Jackson. Jadi ben genah kok iso. Wah, seneng ya Rupri. Ayo lanjut. Saka sarate Yo, ja, jos. Ronaldo terima kasih. Ayo yo. Iki lho Sri Kaloka. Ayo bro. Jas. Go. Wes, sak jose. Nggih. Nggon langgame alusane kecekel campur sari sak Kediri. Alusan ra menang karo Sri Kaloka. Tenan iki. Nggih to, sinten saya sing kendang to. Kecil-kecil tapi rawit e. Cah cilik. Iki Cah cilik sakmene to. Sakmene imut wong ilmune. Ya ta. Diki sing ndereke Pak Purba. Nggih. Tatane duluran Mas Bowo. Ya ta. Nggih. Lha kaya sing jawi wong kae. Sindi kayo. Sing jawi wong kae. Lha kaya sing nang pojokan kae. Kayo putra siswane. Tapi tenan kok gelem nyedek iki. Apa nek lek pas dahar ora entek gelem Nggih. entekne segone Bowo. Tenan. Napa? Mutah. Janong cilik nggo dolanan lho jenengane. Meneh Ilmu- cilik ya nggo dolanan. Iki nek maringi ilmu ndak krasa wong tenan kan dhisik. Meneng ora kakek ngomong. Nggih. Son muni karepmu mikir muni ora karepmu. Tenan iki. Jare wis lah, jare sapa? Aku. Berarti sama tak sing ngerti liyane gak ero berarti. Akeh cilik kumpul iki jane jurusane nari. Remong aku sing nyakil dhisik tenan nang toprakan iki bawa iki. Terus Nduk. Saka sarate Yo.
apik iki lho. wis ora Nek kene Sri Kalunga gak enak ini iki. Tenan ora enak.